tunggu. Oh, jare Pak Lurah ngundang apa diva saka Jakarta. Nggih, divane ayu. Kowe iki ya budhek ora divane dipan. Pak Lurah lho sing ngendika mau. Iki kok pikirane ming dipan terus ta? Ah ngantuk. Arep bobok. Bobok. Bobok anis. Ya ora apa-apa delek engkas dheke dibobokke nek dipan. Cak durunge njabut kowe. Ora to, ora do kaya ngono kuwi to. Aku ya rasane iki marahi aku sok gemang nek ro iki. Apa? Aprit gantil tenan nek iki. Ya ora kok prit gantil aku mung ngelingi Apa ndagel kok arep digoni dhewe wae. Sapa-sapa dipateni. Sapa iki ta? Aku sing mateni. Jenengan kok kaya yang mau dipati mau. Piye? Tukang penjabut nyawa. Ora nek kuwi jabut untu lho nek ra ngandel. Untuk kuntek. Wis sempal papat galune. Ayo. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Matur sembah nuwun. Ngundang Pak Lurah Gondes mau sapa? Ya aku wong kancaku aku ora ngerti kok. Nek saiki ya Pak Lurah. Pateni riki, Pak. Wong jaman biyen kok. Nggih, Pak. Iki ana sejarah daya rada nyangklak ya iki. Ah nggih. Pun mosok karo lurah kok nekke Gondes. Ya, pejayu mawon, Pak. Ngeten nek niki kula sakniki. Iki sing mulih wong akeh lho. Nggih. Riyen ora dereng ngertos nek panjenengan dados lurah.
Kalingan zaman semono. Rumangsamu ki sopir truk ngono apa piye? Waduh. Saya jero iki Niki saya lewati. Apa? Iso Saya jero iki. Kok saya iso dadi lurah ngene prihatine koso direwangi. Nggih Mas mantan guru. Monggo nggih monggo. Nuwun sewu. Iki dadi apa? Kerise kaya Arya Penangsang. Nganggo mlathi barang. Mau ora nganggo keris dilokke kon nganggo, mbasa nganggo dilokke meneh mal. Saya ganteng, Pak. Nggih. Lah ngerayu ben timbui. Jangan mempunyai pikiran yang begitu ya. Nek Saya nyedak ini kok ora takon regane pira. Nek enteng ya tak angkat. kowe padha karo ngonekke Pak Lurah ki makelar ngono. Sembrono Ya iki. ya mampu keris tombangane truk. Nek ketemu Pak Lurah ki rak ya le matur ngene Pak Lurah badhe nyuwun prisa amargi panjenengan wong minangka lurah ing brosot mriki. Iki wong Dremis. Nyuwun prisa kok. Kok nyuwun? Apa ya maringi? Wong aku nyuwun prisa njuk niki rega pasir sak truk niku pinten? Nek niki nyangkrak masalahe wis dadi. Boten. Malah niku sae. Sae. Nggih. Oh ya pancen elek ten. Bisa kok rembugan wedi nang kene iki ngopo? Lah ya penghasilane piyayi kene iki ana sik golek wedi barang. Ora. Pak Lurah. Nek sono wong kaku isih. Ana ora nggone nguruk ngarse. Ta sa? Kowe kancane kok ya. Aku koncone ya apal. Aku tetep kapok ngundang kono. Nek carane ngene iki. Sesuk kula tak ngundang liyane, Pak. Ah, Golek kanca liyane mawon sing ra ngeker-eker wadi. Ah, wis. Sesuk kula ndangke mang milih gareng, waluh napa sronto. Ya ora apa-apa, mboten apa-apa. Diaturi jumeneng ngoten jekersane gayeng ngoten lho. Mangke Pak Lurahnu kepengin kepanggih kalian Mbak Elisa. Nggih, kula niku impen-impenen. Kula impen-impenen warga niku nenggo kalian Mbak Lisa. Kula niku nggih mboten ngertos Mbak Lisa niku sing pundi. Nek mboten ngerti engko ditokke Prastiwi wae ya. Mboten. Prastiwi iki sik endi? Glo sik jenenge Prastiwi. Wau ngendikane Rama Camat sing nomor 4 saka wetan. Oh, sini. Niku saking Rama Camat. Ah, berarti niki nomor 1, 2, 3, 4. Berarti niki gitu. Senes niku. Sing pundi? Lah pundi to? Tambahi 1 5 berarti. Oh 5. Saka sing panjake. Wah. Ah, niki. Jiro lupa. Oh, Tatin sing dikarep. Iso iki kono wong gesek Nggih. mulit saka kene iki engko. Anggere pindah-pindah. Wow, niku rak pun ngrasani to Mbak Cange. Nggih to Sindi. Anu Mbak Elisa iki kok rumah saku kok persis bojoku. Niku ngoten niku. Oh, nggih sampean katarak, Pak. Aku yang ngono. Iki arep ana Pak Lurah keserimpet long dress ya iki. Kok kesempet long dress kepiye? Ha wong milih-milih ngene iki bahaya. Aku ngerti aten-atene kecile. Wes. Ora ngeker-eker lurahe. Ora iki biyen nek saiki ya ora. Ayo saiki mergo wis kena lara gula kuwi dadi wis ra iso apa-apa. Ora nek Mboten kula mboten gula kok. Lara uyah. Ngendelong. Ayo Mbak Tatin, dikersake Pak Camat kuwi kok boten jumeneng. Elisa. Oh, Elisa Jaluk, kok Tatin? nggih, Elisa. Oh, Elisa. Bangane kula engko dianu. Nggih, oh ya ayo Elisa. Ya. Wis ladenono kono. Ikhlas. Alhamdulillah. Aku urung Entuk rejeki bengi iki kon ngadeni. Ning sampean mau paling pangandikan lho Pak Lurah. Alhamdulillah Oke. insyaallah Pak. Sindene diken ngerencangi bintang tamu mengke pripun tambahane manut. Siap. Sa Ngersake ndika napa? dhewe sa. Nggih. Ya. tenang sa. Insyaallah mboten kinabulan. Wah, kok yo mboten kina. Nggih disembadani ning mboten kinabulan ngoten. Aku kaya biyen iki. Kok kaya biyen piye? Ora ana apa-apane. Aku ngelek kok reoni. Wah, alah yo kancane ngerti. Nggih, niki kan napa gulane? Kowe Iki wong ayu-ayu nih gane golek wedine Kali Praga. Nggih. kowe kono Wedi ngapa? Wani aku ora wedi. Lah Pak Lurah, niki kula Ika Suhesti. Kandang genti yo. Mbak Elisa niku. Nggih kula Elisa. Nggih. Niki nuwun sewu made in Sulawesi napa Jawa Pak Ki Dalang? Niki blasteran niku. Oh blaster. Nggih. Nggih, kula
lanang gembel sing wedok Jawa. Metune etawa ngeten iki. Padake wedhus ayu-ayu. Padake wedhus. Wah, wedhus ki yo ana sing ayu lho. Apa iya Aku tenan? sing ngoyak si ana. Ayo. Mbok bojomu wedhus to, Mbah? Ayo nang isih cempe sak kowe kuwi. Oh, nek sak aku cempe. Nek wedhus sak sapa sampak tatin iki wedhus. Iki wedhus. Oh, Yo milane wedhus-wedhusan yo. Wis karo Pak Lurah. Nggih, Pak Lurah, wonten napa niki ajeng? Wis tau, Duwe Pak. ajeng koprol napa-napa. Kula niku nek duet nggih sagur. Oh, nggih. Ning tapi tempatnya yang berbeda. Ha iki wis. Apa ne maksudene? Nek ten dhuwur panggung niku gregete kurang. Heh? Halus-haluske. Ning dhuwur. Meneng wae. Ije Pak Lurah ning beres ta pun kula unggahke. Pun matur nuwun Sih. Pasiana. Nggih salaman ning kula. Niki rejekine ten dalu niki kagem warga Brosot. Amin alhamdulillah. Amargi napa kala wau niku kathah rencang sederek nyuwun Mbak Elisa nderek napa mboten. Oh. Ah, kula wingi nggih pun kalih Kidalang sampun matur pokoke Mbak Lisa nyuwun pun asta, Pak. Nek mboten saged nggih pun cengkiwit. Ingkang baku wonten Kok Mbak kaya kucing Elisa. dicengkiwit? Gara-gara YouTube sakjane niki. No, Nek mboten nonton YouTube, mboten nonton sing kenal kali Mbak Elisa. biyen ora ngerti YouTube wis saiki ngerti YouTube. Oh dadi Kemajuan ratine. kemajuan. Ya duwe HP kok le. HP niki Nokia cilik lho. Unine anggere diba dolondong. Tes anu telefone YouTube. wis Android, wis ditunyuk-tunyuk nggih, Pak. Nggih, HP-ne. ditunyuk-tunyuk. Nggih. Nggih niki. Ora cedak-cedak kowe. Nggih, kula Ya ora mriki. apa-apa. Lah padha wae cedak wedhus. Oh, Aduh, Bener. malah aku donekke wedhus to. Jare Marahi kowe to. wedhus. Ora donake ning pancen celukane wedhus. Berarti ana peningkatan mau tikus saiki wedhus. Ngono lho. Rasa lara ati. Hati-hati aku. Iya. kan duwe ati wedhus e. Ayo wedok. Wedhus ya. Kapan-kapan. Wedhus hati-hati. Wedhus untune dawa-dawa. Kowe iki omong cara apa to kowe iki? Untune mbok dibagekke kancamu ora duwe lho. Ben duwe kabeh. Nek ora wedok tak pateni kowe bisa. Nggih pangapunten. Nggih. Cah ayu-ayu kok omongane Donake piye kok kowe kok nesuke? untune dawa-dawa nyamnya mbok dibagekke kancane. Jane ora dawa le cupet lambene. Ora, ana sing luwih halus. Kowe mengarep ngonekke aku merongos to. Merangkas ki apa? Merongos ki nyadi, Oh nyadi. Nyadi Ngerti ki apa nyadi? Rareti? rapi untune. Oh rapi untune ya. Oh kuwi salah. ayune goblok banget iki. Kandhani kono ora. Biasa nek wong ayu biasane goblok. Oh goblok kok. Cek barang. Iki wong Sulawesi tenan kowe iki. Ya campur lima lho. Jare wedhus ro gembel. Ora apa-apa sing penting kowe seneng ra apa-apa. Ibumu ngendi asline? Aku ibuku Lambelu. Kowe kok ora arek ngonekke untune dawa lho. Ket mau Iya kok lho. ngerembuke mengon urusan cangkem terus iki kepiye kowe? Nek lambelo niku basane halus. Konco. Nek basa kasare cocotmu. Wah kanca Niku mboten Lambelo niku nek Jakarta. Nggih. Nek basane Jogja cocotmu. Sampeyan nek mboten dadi lurah kula pateni sisan lho sampeyan. Cocotmu niku yang kasar, mboten Kasar. paring. Yang halus lambelo. Yang halus lambelu. Lambelo. Oh itu mulut, Iya, lambelu. mulutmu. Wong tak Nek takoni Jawa Timur rujak cingur ning kae jane cingir. tegese lambelu. Lambelu persis ngono. Masa mulutnya dirujak apa, Mbah? Iya lho dirujak. Lambene sapa wae kuwi? Lambene wedhus. Oh, bangsa Wedhuse wedhus-wedhus. Kowe wae itu aku. Sisan bangane ganti japukan, Leria sangel. Kowe wedhuse wedok. Aku wedhus wedok, kowe wedhus lanang, ki mbae wedhus. Yo wedhus-wedhusan yo. Kowe ngalih, kowe mbae wedhus. Mbae wedhus ki wis mati ceritane. Dikubur. Nurunke wedhus kok ngono kuwi. Nggih niki ajeng napa Pak Lurah? Tak Ajeng sawah. nembang napa-napa. Nek nembang sanese mawon. Oh, Penjaluke nggih. Mboten sah seru-seru ndak ketok kula nek ra iso. Oke, mungkin joget mawon Joget kalih. mawon. Iya. Wong Bang Sula- dibatin, iki halus banget to. Wong Sulawesi kok ana wong ayu ya. Onten Pak Lurah. Gek iso nembang neh. Nggih. Kok nang kono belajar basa Jawa. Sampeyan niku lek kepengin dadi lurah langgeng mboten? Tak takoni nek iki PP 10, PP 10.
Iso iki kono bintang tamu mulih gesek saka kene iki. Kancaku karo anak buahku tetep tak kon ngadang nek carane ngene iki. Kudune eling ngono. Kudune eling. Aku mbiyen mergo ngono kae mergo long dress. Ayo ta. Nyuwun ngapunten nggih menika. Jeje Pak Lurah. Ibune anakku. Gak popo, gak marah wis. Mergo- Karo wong petuk ki ra bakal marah. Wong edan kuwi bebas. Dadine ra apa-apa. Pak Lurah. Wong edan iki nyolong motor wis ra apa-apa, Pak Lurah. Tenanan. Oh sik kok kowe muni wong edan bebas iki berarti Pak Lurah tak anggap wong edan. Duduk aku sing wong edan. Ora ngono. Dadine ora apa-apa nek karo aku. Oh nek Pak Lurah ki mbiyen kok. Isih Kok Pak Lurah yo edan po? Mbiyen. Oh wis tau edan. Ambuh kok. Ora omonganmu celeka-celekit malah ngedeg-degi aku Soale panitia ngertine sing diundang aku kowe meng takjak kok omonganmu kaya ngono. Ora apa-apa. Wis kowe meduna wae rasa tanehi honor ora masalah. Aku ku ora iki wis do ngerti. Oh, terangane se ono kae karo si Susilo iki ngelek-elek ngono. Lah ya Kowe. Nah aku ora kena apa-apa kok. oh ajane iblis kok kowe ya. Aku arep menyampaikan kok. Ah sing Berarti sing ngekeki bahan kowe mau sapa? Bahan kono ning duwite urung. aku ra yo ngomong to. Kowe tak nehi duit sing akeh ning lemen sing apik ora celeka-celekit. Aku manut kowe to. Lah iya. Ha wis tak nut kok kowe isih nesu. Ah nesu wong kowe iki. Anu medun wae kowe. Tenan. Aku medun tenan. Aku medun tenan. Medun kono awar para tamu kabeh kok. Ah, ora bayaran muring. Rugi Keris iki le ngenehi sapa? Rugi Pak Siono. Nek Pripun? kuwi tok kon medun. Pripun to? Den bagus. Beksi alus manis tur mrak ati Dadi iki mau ana manuk ditaleni. Ha iya, heeh. Marai, apa to? Ndak ucul. Betul. Nggih Pak Sebab Lurah. manuk kuwi nek ra ditaleni mesti yak-yakan tekan ngendi-endi. Ya nek ra pas bodol. Nek pas bodol ya muni wae ra iso kok. Nek ditaleni ning ra dipakani ya padha wae le nglentru. Ya asapike rasa ngingu manuk. Apa-apa wedi? Iki sadurunge diteruske nyelos dilit panggilan untuk Bapak Yanto saking Dusun Wolu Desa Cerme. Ditunggu temannya di parkiran karena motornya di parkiran. Ya ngono kuwi genah. Oh cetone parkiran ya parkiran. Penting. Oh ana pentinge apa? Ono. Oh sithik. Mohon segera ke sana karena ada permasalahan penting. Oh ndelok. Jadi Oh kok dulu. kok iso dawa angger banget tak balik iki hurufe ganti diwalik hurufe ganti. canggih temen Terima kasih. Oh wis. Ana wis jawab. Sudah sampai kok. Oh malah wis tekan kono lho. Ayo no. Wasewenggon kula lono golek isi podang kuning Podang kuning. Kuning. ibu bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo Wis kepengin ora nyedak ayo gathuk kono. sini Pak Lurah Ya. joget sama saya ya. Jangan jauh-jauh. Sing ngetok Jawane wong iso nembang. Engko nek ngetok Sulaswina aku wedi. Ora sampe. Ferdi ke nopo nih? Wedi nek gawa Mboten rono. sawedi wong elek sampean kok.
Oh, nek elek kono wedi gitu. Aku agak 7 sasi dadi lurah go nang Sulawesi yo ngopo nang kono. Ayo sok kelek jebok. Oh kanca ora apa-apa. Kanca. Jan Ning rekoso. kanca iki kualat ya iso. Aku seneng kualat. Esuk awan ing omah wis ora krasa. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Muga-muga miberanganku goleki ora krasa esuk awan nganti yang tak sawang mencapai Bintang tamu karo klinik dalan. Maksudnya
udah dihaturkan. Belum ya, kontraknya belum selesai sama iki wis tenan. Masih lagi. masih lagi. Ya tambahi sangune. Wah, Jan. Kok lejokne mundi sangune. Ternyata wong Jawa karo Sulawesi beda. Nek Iya, wong intine Jawa ki golek ilmu seduluran, Nggih. golek jeneng dhisik jenenge katut. Ternyata nek Sulawesi golek jeneng sikik jenenge mbuh. Cek Ora. bola-bali kowe iki iblis. Apa bebas? Ujug-ujug kok yo. Bebas ki apa? Sing bener ki Elisa. Kudu golek jeneng sik terus entuk jeneng. Nek iso jeneng sik ben saya suwe saya ketut. Ya ora iso. Ora iso ana jeneng kok dadi sega. Ya iso. Nek jeneng katul apa ya iso dadi sega. Lho, sega katul. Wah, tobat. So, yes, yes. Dinengke wae wong edeke uripe ya wis mlenyek kaya jeneng. Nggih. Blegedrek. Sampun nggih Pak Lurah niki napa malih napa sampun? Derek. Tasih kathah sindane niki tasih kathah. Mboten sing jelas niki kula nyuwun warga Bresot. Oh nggih. Jenengan sak rencang pun libur ingkang bagus saya menyampaikan keinginan masyarakat terutama warga Bresot Nggih. pengen semerep, pengen melihat Mbak Elisa bersama Kisena Nugroho untuk tampil Titip dan Mbah, titip menghibur. Mbah. Hah? Iki wong ki kena orang-orang wae ubek. Untuk menghibur. Nggih, malah, nggih nggih. Pak Lurah matur Nggih. sembah. Pak Lurah. Matur sembah nuwun ning ampun terus lenggah. Nggih. Nggih, mangke. Monggo jenengan napa nggih? Tuntasaken Nggih. dalu punika supados saged sumringah. Sumringah ki ngerti enggak? Enggak. Allah ya Allah nanti ke rumah saya kasih tahu sumringah seperti apa. Alah. Ora sah. Modus. Pak Lurah jenengan pun maringi Mbak Elisa. Kula nggih kuwalik nek kula mboten njaluk ning jenengan ajeng kula nehi. Matur nuwun, Pak. Ora, Jenengan kok duit. piye Nggih. sae rawuh Duit, mriki ngibur masyarakat. Edan, Tasih kula badhe pun maksud sukani. kayak gini. Alah jenengan ya Allah ya Rabbi. 5.000. Halah 5.000 sombonge. Ampun didelok 5.000. 5.000 ne jerone niki onten Garuda Pancasilane. Nah niku sing mang cekeli terus. Padha karo nolak rezeki. Nek balekke dilebeti malah mboten napa-napa. Ngoten. Kira dilema. Nggih. Oh, niki Nah, aku wis rasa aku omongan. Rasa omongan nek kula. Gelo. Ha pelantar ora tau apa-apa iki. sapa? Pelantare. 5.000 arjaluk. Wah, mau nek 5.000 le kene arjaluk apa ran? Ya Allah. oleh Kancaku nek rande isin tampanono. Oh tampani tenan nek. Nek randuwe isin tampanono. saking pundi niki? 5.000. Dadi Pak Lurah Sekot niku Den Bagus sing ngarsa kok sikik iki ya tak critakake. oh diceritakake nggih. Tak tampani aku yo isin. Isin. Mosok nampani kok ming 5.000. Ra tak tampani aku yo butuh. Ha nggih. Bola kok ya ngono padha. Kok nek Ampun saking didelok ngarsa kula 5.000 mboten. ne. Kula nyekel dite ngarsa nu gatel kabeh. Berarti Wis tenan. jenengan kondur niku rezekine jenengan dalu niki. Nggih. Niki masih ana lillahi taala jengke warga Bresot menghibur tok. Oh, nggih. Matur Sing nuwun. 5.000 iki. Sing lain-lain ya ora ngono. Asing muni gatelen monggo endi? Sing 5.000. Oh ya. Yo ana sing liyane saka panitia kok. Ae. Tak belani. Tak belani. Kanca lawas. Kanca lawas. Kanca lawas. Pripun trekirin Alhamdulillah. ning anu senajan golek wedi nganggo trek ning ya treke karo ditawake gitu riyen. Bot. Wah, nek ngedelmu. Adol trek nyambi nyopir ame. Kono ki tak tawani angel tenan bulcen randu. Karo kuwi aku ro kowe. Aku wae ijolan. Moh. Wis 5.000. Wis kono sakono apa-apa ki dituruti nek wis wong sepuh ngene iki. Ya senengane ra. Nggih, ayo engko disambung kancane liyane. Yo. Monggo. Nggih matur suwun Pak Lurah. Nggih matur nuwun. Nggih. Yo. Oh, Kowe modar. bakal remuk meneh. Wis cilaka nek iki.
Sing ditokke kelas berat Ah kabeh. iya, musuh ya kelas berat ya. Ah wong ki nek ungkris-ungkrisen ya kudu dingonoke kok. Heeh. Awas, salah. Apa meng arep iklan. Wo nek iki wis. Piye Pak De? Pak De amat. Ora wae nek iki ra wae aku. Ora Ora. piye? Wera ketemu rak ya piye carane ngono lho. Ora Ora tenan? diacari piye. Oh gegere wis sak meja ya. Nek kuwi ngece nek iki. Ucembar Awan tenan. itu ayune kene kok dionekke kaya meja gegere iki. Ah rumah samu apa? Piye baleni meneh? Ora. Gegere sepira? Sing ngomong si ana jare sak meja. Sing ngomong si ana. Sapa sing ngomong? Aku Nah, kuwi wong lanang tenan iki ngono kuwi. Jenengan ajeng dahar mboten Kang. aku omong sak meja ora mung mejane ning sak kursine. Tegese? Tegese? Tegese aku dahar nganggo lenggah. Oh, terus? Terus? Oke. Kula dilenggahi. Lah nek neruske kae. Heh? Ah. Dadi ngene. Positifnya aku meja apa kursi? Lho kowe lho tak kapak-kapake wis positif. Lah, Mas, jarene mau aku meja, kaya meja. Aku lenggah ning kursi, kowe mejane. Dadi aku mek arek njumputi ning sing nang geger kuwi. Nah aku ya ora seneng meja. Seneng ya dipan. Dipan samene ngembleki kowe kuwi wae piye? Lah piye nek dipan ngopo? Dipan Dipan. adalah suatu tempat untuk tidur. Kalau kecil untuk tidur sendiri, Iya. kalau dua berdua. Wah, kalau besar berdua kok dua berdua. Betul, aku mancing kowe ndak ra omong. Alah. Ayo. Cangkem dagelan ini lucu Ndak. banget, lucu banget ya. Soalnya kan mahal situ. Lah aku mahal loh, saya tekan esok Loh, aku ya tekan esuk tekan omah. Lah ya wong wis kok kene sing minggat ning ndi-ndi. Loh, perlu itu ada mencari inspirasi. Apa? Inspirasi. Rada-rada muncrat e. Nah, ya toh. Ki ijan wis iso muncrati wong loro. Lah soalnya kuwi lho. Ati kaya kok. Alah ya meng ngomong. Satria jadi pati ya. Alah digdaya apa pisan langsung klumbruke kok. Ah nek kuwi Aik mau? kenyataan nek. Iya, si Anting mau lagi pisan lagi Acara we nganggo sumene. Apa meneh aku serius. Lah yo nganggo sumene. Lah saiki wis bar semene. Angkat besi, Dik. Ya ayo tandangi. Ayo kowe Wandra. Ora wani. Ora wani. Lah ngapa? Iki nek tekan ngomah kowe banting bosok kowe musuh iki. Hah? Usak mene gedene. Wah. Apane Iki wis diklambeni dijariki nek diculke udar tekan ngendi wae. Apane? Jarike udar tekan ngendi? Weruh wae. Pengen meru apa piye? Sing radong ki ngarsa. Lah ngapa piye? Gampang nek gedhe ngene iki. Piye? Karek spray dicopot, wis bolong tengah wis didadi rok. Sengara ucul. Wong kekancing sirah. Anjur piye nyemeng kemumbruk Bahasa apa kuwi? toh? Ora iki Iki piye? bahane apa? Mbah. Angel lho. Karang le omong wipaton teng pecah kok mengi. Critake nggih. Nek wong lemu, Heeh. kurak mesti kaine kudu amba. Heeh. Embangane ukuran, Heeh. copotke spray, bolong tengah, bleng. Sengor ta ucul. Kekancing sirah, Mas. Bareng dinggo numpak motor bubar kabeh. Bubar soalnya wis bar gara-gara. Ora nek anggo spray mau. Jenengan barang iso katut mlebu ya. Modar tergantung. Ora, ayo. Arep wangsulan apa kowe? Itu anu, terserah keputrian. Keputihan piye? Loh, putri ki njaluk melu masuk apa ndak? Nek aku njaluk. Modar ora kowe. Oke. Wis ora iso wis ra mampu. Oke. Oke tenan? Oke. Yakin? Yakin. Ya yo. Yo, Kaya tekati kok bengi iki. Man. Bojoku agak besengut ya kok. Lah iki ki arep ngopo jan? Nang kene diwarai. Wah. Ayo
Wong wis ora iso piye-piye kok mboyong rumangsani sik. Iki dienggo conto Mas. Galu aja kaya Mas ana wis tuwa kok kaya ngono. Aja. Lah piye? Tirwa sing isih enom ning tindak tanduk apik. Ya dirungokke sapa ngerti iki pesan terakhire dhek. Ra, soalnya ngisore ana to be continue. Berarti masih berlanjut. Masih berlanjut kok wong bodho guru iki. Rasah nangis. Lah ya aku weruh rupamu dadi nangis. Lho kok metu ngirung iki kepiye kok? Meruh mertu ngirung kepiye? Ayo Tin nembang apa? Ayo. Ya. Nggih napa enten Sing gayeng-gayeng wae iki Pak Lurah ngersake nglipur masyarakat. Yo. Nggih. Apa? Saniki napa? Apa kuwi? Liwung. Ana penjalukan liwung. Wah liwung ki engko artise ana dhewe kok. Niki wis spesialis. Liwung pun nonton dhewe. Kok ketoke kaya dirahasiakan nek liwung. Wes ngerti pokoke jos. Jos. Ono kok. Ono. Bintang tamu. Nggih. Wes. Cocok kalian jenengan cocok. Wih, tandane. Tenan. Oh, jare Pak Lurah ngundang apa diva saka Jakarta. Nggih, divane ayu. Kowe iki ya budhek ora divane dipan. Pak Lurah lho sing ngendika mau. Iki kok pikirane ming dipan terus ta? Ah ngantuk. Arep bobok. Bobok. Bobok anis. Ya apa-apa delet engkas dheke dibobokke nek Iya. dipan. Cak durunge njabut kowe. Ora to, ora do kaya. Aku ya rasane iki marahi aku sok gemang nek ro iki. Apa? Aprit gantil tenan nek iki. Ya ora kok prit gantel aku mung ngelingi Apa ndagel kok arep digoni dhewe wae. Sapa-sapa dipateni. Sapa iki ta? Aku sing mateni. Jenengan kok kaya yang mau dipati mau. Piye? Tukang penjabut nyawa. Ora nek kuwi njabut untu lho nek ra ngandel. Untuk kuntek. Wis sempal papat galune. Ayo Tin. Ayo diajeng. Lali janjine nggih, Pak. Ya. Wis lali bawani. janjine wae wis rasa nyanyi nek lali. Iki judule lali janjine. Nggih, ampun emosi, Pak. Sapa-sapa kok tak elekke? Sareh. Sabar sobar itu, disayang. Ning kowe Sabar. trekahmu bengi iki elek. Pak Lurah to elek-elek, saiki kok dalang. Sing ki nek elek-elek ki iki sapa? ngono getak amun sing Itu sabar ya. peringatan. Lah iya. Lain Kowe ngelek-elek iki ming dagelan kok wani ngelekke dalang. Loh, dagelan kok dimengke, nyatane ya arep kok. Lah, Iya ta? ning ra aku ra wani karo dalang. Iya kae. Aku ra wani ro dalang, kowe wani. Mergane kowe jireh. Lho lah iya. Soalnya berani itu karena kebenaran. Iya, tenane. Nek salah aku wedi. Kowe mau bener mau. Bener. Wah, hebat. Wong kon ra emosi kok. Ya ora ya. Sik. Ayo tane. Dis-disan yo anu. Iki sok obah dhewe. Ora wae. Aja kowe mau. Wong kowe ngene iki wis karo nglirik yo cek ngono. Iki jam-jaman mesti obah. Ditaleni sik. Taleni. Pingket sih. Ayo Tin. Yo, ndak kesuwen. Nggo sesukne. Kok sesuk nek kaya nggawa bahan wong sak omong-omonge kok kowe. Ya sak omong ya ben. Ora cetha mending ngono. Do mingkem sik aku tak omong. Ah kene iki ra iso mingkem ya mergo. Kowe iso mingkem nah. Ora iso. Aku ya tak mingkem, kowe mengo. Ya aku mengaw arep nembang kok ya. Ah iya apa kleru. Nana. Wis kek mengo. Jare arep nembang. Iya, meneng kok. Lah iya aku ya meneng, wis ora omong. Dagelan. Wis sak karepe. Lho kowe iki ngelekke dalang ngelekke aku. Mbok sing santai. Kalem, Mas. Oh iya iya. Kalem bae omong ki. Ya, aku tak alon ya omong wis. Wis kek mengo. Dagelan kelar-kelar sapa le ngundang? Waratana ya sleru meneh. Yang biasa saja. Oh iya. Dik dingake. Di. Ah. Kowe ora ganggu lho wis aene lho. Ora wis ngono. Linggo. Warai kagol. Oh, kagol.
Kowe barang kuwi. Ah iya, kowe ya iya kok. Pak aku ndarani ra kagol karo kowe. Lah aku ngapa? Ra apa-apa. Dinami kang tak anti gayamu lho. Ngapa enek ngono iki? Lakon kok. Dadi apa? Hah? Dadi apa? Alah sak dadine waton dundang kok. Dadi cakil. Cakil ya iso ning dadak nyilih untu kono. Ora ana cakil kok merongos. Kae kulino dadi gagak rimang, dadi wis obah terus. Ha iya. Iki soke apik kok. Aku madhep rono wae ah. Alah padune kepengin Kowe weruh